wong istighfar kok eling dosane iku wong sompo. Lah terus eling apa? Eling jembare rahmate apa? Aja eling dosam. Kok nek eling dosam, berarti seakan-akan kowe iku terus istighfar nangis eling dosam. Bareng eling dosamu terus gak nyaman ke urip pembe apa. Mestine kowe eling kaya Allah, betapa besarnya hidayat engkau. Jenengan ngertos nek kula nate dosa tetep jenengan tarik, jenengan angkat sehingga kula purun istighfar. Jenengan ndat sing paling kathah nyepuro. Nyepuro nu kathah menghapus. Sehingga akhirnya nyifati Allah malah Robbi ini zulam tu nafsi zulman kabiran katsira. Kula niku zalim kathah salah kula kathah. Akhirnya nyifati apa? Wala yaghfiru dzunuba illa anta. Sing saged nyepuro namung jenengan. Faghfirli fa innaka antal ghafurur rahim. Jenengan sepuro, jenengan ndat sing akeh nyepurani. Sehingga kita asik nyifati Allah, Allah ghafur, Allah rahim. Ora malah larut eling dosane. Bariku nutuk-nutuk batuk. Susu wiridane gak astagfirullah nasib, nasib.